saben bengi nyawa aku suwe ra mumbul kan, Nduk? Ngoten. Heeh. Lah pripun wong ben wengi tinggali tanggapan nok. Nanu Yen memajang mung karo janur kuning. Iya. Kembang wae waton Sesuk nggo kendang dhewe. Andan yo Lewarti ya. pacitan Aja cedak. Piye tok? he Kok ora kaya biasane kae to? lah kepiye ta kurang Hah? Kurang kok. Kiki, Lho. bagian yang ngarepku mbok aja mental-mental biasa Iki wae. mencari nafkah iki. Oh iya, Dik. Oh iya, aku eling kandomu kae ya. Pripun? Nek neng panggung ini ki milik umum, nek neng omah milikku ya. Ya. Nah, dadi nek neng panggung ini ki sapa-sapa sing ngersakake disumanggake. Mangga monggo kang Entah ngersakake. ki tawa-tawa Duk nang Duk tawake. Pak Palang ngersakake mboten. panas sudan Anjine piye Mas janjine kapiye aja ngasok-ngasok aja mepet-mepet ora ijek sekilan lho Mas nano panas sudyan aling-aling caping gunung ngedek-gludek noneng Dan iki cocok ketemu karo campur sari ronggo lawe ya. Nadyan wadon sarta tulis kamena urane kaose biru ugal-ugalan aja ditiru becik sing prasadya minumane banyu lulus kanthi rahayu kalis sambigala. nggih Alhamdulillah. monggo Jangan langgamipun capek-capek ya sayangku. Kok malah ngewel lho. oke Ora aku tak tekok kabeh apa serasi ora anak araku kok iki. Serasi. Masa untuku wis entek kowe jek Boten ting-ting. napa-napa malah keri-keri ngoten lho. apane sing keri Dek jaman berjuang berkelingan
gentu. Sur. Gawa kendang dhewe. Lah, pasang kuda-kuda. Segala bisa. Pardi pancen iki pokoke ben YouTube iki mesti ana. Enten iki Ben bintang YouTube. bintang tamu kok. Andani yo. Pokoke buka YouTube iki mesti Pakde Pardi muncul. Kudu enek. Nek ora FYP. FYP ki apa? Heh? FYP ki apa? Apa ke Mbak jenenge FYP, Mbak? Heh? For reply. Fair of play loh. Ngono kok jare kok SMP. SMP apa to, Kang? Napa niku? SD. SD. Lah kaya ngono ra iso lho. SD SMP to. SMP sampun mana pindho, Dik. Lah ya men ra apa-apa. Dinomne aja dituwekke kok. Kowe rewel. Dinomne bae. Ayo, monggo. Ayo masak lagi ya. Ini mapan dulu. Mapan dulu ini gayanya gimana? Ya itu terserah saya kok. Lah iya, galake lho. Ora, aku ora galak. Mah aku ora sayang neh aku kok. Sekarang bisa Masya Allah.